Suara tinggal nyuara. Kini kuping ki kayak cring.
surutnya. Sekali-sekali wae. Sebenarnya nek pentas dua-dua iki latihan sekali-sekali wae penting ngerti urutan itu. Ijam sari, tari. Ijam sari. Awal Ini dari awal. gampang tolok. Ning atiku. Lah iki tulisannya Iki sing keri tambah. Samandurat aku ora iso. Suara kelas sampai Samandurat aku ora iso. Panandang yo ora iso. Tak coba ora masuk suarane. yo. Kapan durat? Iso ora, Ri? Ri. Aku urung Ning atiku mikir sliramu suwe ra ketemu. ah, Pak Joko wae. Nah,